puji mringkang kuwasa mugi tinebena saking kodolan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita leluri Hanglipur prami arsa sami arga budaya piniji arga budaya pambukaning warana asung puji mringkang kuwasa mugi tinebena saking kodolan rencana monggo-monggo sami mirsani jadilan kang kita leluri Hanglipur prami arsa sami arga budaya piniji Api Bantul Pak Pur atur sugeng mring para miarsa kang mirsani seni luhur kita lelangan beksa nite turangga jadilane arga budaya luwes kacokraane gawe sengsem lan bunga atine dasar nyata rampak tabuhane arga budaya jadilane arga budaya sugeng mring para miarsa kang mriksani seni luhur kita lelangan beksa nite turangga jadilane arga budaya kandas luwes sikrak joketane gawe sengsem lan bunga atine dasar nyata rampak tabuhane arga budaya jadilane yo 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 so oh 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 ae ae so yeah yo yo arga budaya APK
iya. Oi, oh. Yo, ya, yo, ya. Ya prakanca padha nonton jadilan arga budaya monggo lenggah ingkang sakeca kanthi dumugi paripurna. Ya prakanca padha nonton jadilan arga budaya monggo lenggah ingkang sakeca kanthi dumugi paripurna. Yo arga budaya. Yo Faiz Dimas. Satya ngenteni sliramu.
senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan joko Gusti kang paring itilan pasti kita sak derma nglampahi tengkas cair tansaya kelingan gawang-gawang esemu dek lindah gawe sedih hatiku Linda Sarida comeback Idul oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, Allah, Allah, Allah. Alo alo ose alo alo ose nyangking ember tinggi wotengen alo alo ose lungguh cecer anggo tombo kangen Gemo ali aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke eling ana lelabatku Iki
yen nganti ilang mripate jarine nambahi rupedo yen nganti dinggo wong siji besuke wis mong sapodo iya oh gas ya gas yen nganti tiga wong siji besuke bos nang sapa pilihanku mripat biru pamriye Presulestyo ingkang wardi yen takon isi atiku besuke bersanono ali-ali Marga budaya godhong jarak kok ombo-ombo alo-alo usi alo-alo usi monggo pinara ingkang sekeco harga budaya ya yo
belet to iki. Ijo-ijo aja diundui wong sing abang ora kurang-kurang sing ndek bojo dik aja dirusui wong sing ngandang ae isih bujang monggo motore kanjeng ya yo dikurung rusak mulune isih cilik emas aja ditembung yen ditembung lalu wong ibune dayangake brindil wis menata sing kono kok ana wae mangan kupat arang nganggo lamu tiba-tiba katruwung diwayu budaya yuk
aromatis aromatis bulan di Jawa rawat ireng manis rawat ireng manis kue sopo ijo jadi unduri wong sing abang ra kurang-kurang sing dibojo aja dirusui wong sing legat tak pirang-pirang aromatis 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 kulane Jawa rawat ireng manis rawat ireng manis duwe sopo dari mana mau kemana dari Jombang ke Filipina kalau boleh abang bertanya yang jujur Yo. Yo. Oh, yo. Yo. Oh, yo. Yeah. Kono Semandono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Raisika asta pusakane pecut Nyai Samandiman Rabah sing pamupus sing parang alas robat yo hae barake sang saya rame yo hae sarwa ireng sadang ati Warok-warok sati muka sing prajurit singa ate pujangan lawan kepetik singa kabeh acara berdinding ngarep Ponorogo sikrak aku mirip nedakake perang yuda yo hae iku gareng dadi keruman yo hae yo setir kekalon maju ayo maju arep maju yo arep budaya
maju maju ayo maju ayo maju dua ayo yo Ye, sugeng pepanggian, sugeng pinanggian kalian keluarga ageng jadilan Argo Budoyo mijil saking dusun Kalibrot Argo Mulyo Sedayu Bantul.